Nyuwun sewu. Islam dumugi Kedhen iki jane mboten ketut angin. Awal ceritanya ada yang membawa. Sing dakwahke enten mboten sulapan Islam menika. Sing gawa Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dakwah wonten Mekah niku ternyata risikonya besar. Ngeten. Risikonya abot banget. Mula nalika Kanjeng Nabi niku bar salat Idul Fitri niku ndonga 3 perkara sing ndongani malaikat Jibril sing ngamini Kanjeng Nabi. Terus sahabat takok, "Ya Rasulullah jenengan amin niku ten apa?" Sebab malaikat Jibril teka ndongake, aja ditampa pasane wong mukmin sing ijik durhaka kedua orang tua. Poso wis direwangsasi utuh ning ora ketampa gara-gara wani karo wong tuane. Awake dhewe aja sok sombong, ora kelakon metu ora kelakon dewasa tanpa wong kuno. Aja sok ninggalke wong sepuh, aja ninggalke wong kuno. Tanpa wong kuno awake dhewe gak iso lelono wonten madya pada menika mboten saged. Elek apik iku mbok awake dhewe niku disujuti. Mula enek acara nek nggon nganteni kok sungkeman. Sungkem iki 3 perkara. Njaluk sing setunggalipun nggih menika ngaturke sungkem, sing nomor kalih ngaturke bekti, sing nomor 3 njaluk ngapuran donga. Dadi nek do sungkeman nggon nganten niku kuwi sing diucape niku. Bu, Pak, kula ingkang putra ngaturaken sungkem mugi kunjuk. Nomor kalih ngaturaken sedaya lepat kula mugi panjenengan paring ngapunten. Nomor 3 nyuwun tambah donga anggen kula palakara dados palakara ingkang sae. 3. Dadi nek dipoto kae iki umunine ngono kuwi. Aja gur ndemoki pundak terus nguyak-uyak tukang foto gendang selak keju aja ngono. Dadi kuwi intine iki sungkeman ki ngono kuwi. Lah kok gerumak umi tok sing diwaca apa? Niki penting. Mula nek kiai-kiai mbiyen ki ampun mergo cedhak Gusti Allah tenan. Kiai mbiyen kok ora nggagas amplop niku biyen. Ngono lho. Lah kiai saiki kok guru amplop wae. Lah ngisi-ngisini to kuwi. Aku isen anak kiai ngoten niku. Aku kan ora njaluk aku. Lha niki, lah seneng to sragen iki digawe jenenge sragen asri, Pak. Mula digawe sing damai, sejahtera. Lah akhiripun ana Puntadewa tembung fa'anta dakwah wi lapat. Artinya di atas pundak kita ki duwe kewajiban dakwahke agama teng awake dhewe, teng bojone, teng anak-anake ku angkusakum wa ahlikum naro. Jagan awakmu lan bojomu sing dadi tanggung jawabmu saka geni neraka. Mula Puntadewa Kanjingan Ludira Seta getih putih pertandane wong jaba jerone resik nek Allahumma tenan nek iya nek ora niki Puntadewa kuat mundi gelung keling kanggo wadah jimat kalima sada jimat syahadat tauhid karo syahadat rasul aja nganti luntur pengakuan ing Gusti Allah. Sing tenanan aja dicampur apa-apa mukhlisina lahudin. Dadi iman iki khusus ning Gusti Allah, nek njaluk Gusti Allah, nek nyembahke Gusti Allah iya kana budu wa iya kanas. Mula tembung ikrar wau. Ikrare enek sing grumak umik mau ya. Ora cetha aku. Aku tak wangi bengok kono gedawan jarene. Ya tak balenane Kang no, ayo begino. Kene. Tak balenane. Kertasé wau. Lah kae gedawan kok. Aku ngrungokke semempel aku. Lah anu nek ra aku wis ora gayeng iki. Wabeh muni nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ikrar halal bihalal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna astaghfirullahaladzim. Harap innalillahi. Sorry. Lagi ini gedawan dadi kaya anu kaya innalillahi. Sahadat sik. Baleni nggih. Asyhadu alla ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Kula warga masyarakat Kedhen Kulon wonten ing dinten Senin Kliwon. Kowe iki malah geguyu iki kok. Karepmu ben cetha. Ya nek ngono. Kula warga masyarakat Kedhen Kulon
ing dinten Senin Kliwon tanggal sekawan Agustus tahun 2000 sami kempal wonten ing radosan saperlu nyuwun pangapunten saha paring pangapunten awit saking salah lan dosa ingkang dipun sengaja menapa dene mboten dipun sengaja mugi sedayanipun paring pangapunten mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala ridha dumateng sedaya masyarakat Kedhen Kulon khususipun lan masyarakat Desa Kedhen Kulon umumipun mugi-mugi dados manungsa ingkang wangsul dumateng fitrah utawi suci kados bayi ingkang nembe lair sehingga saged nindakaken perintahipun Gusti Allah. Mugi Allah paring pangapunten dumateng kita sedaya. Mugi Allah nampi amalan kita sedaya. Mugi Allah ngabulaken panyuwun kita sami. Amin. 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 Ya Rabbal Alamin. Minal aizin wal faidin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya Karim. Pun sampean pun sah wis ora ndek dosa iki. Nah, iki ikrar hablum minallah hablum minanas. Angger sampean wis ora dendam karo kancane, karo tanggane, sampean wis ora ndek dosa. Ikhlas nggih? Wis rampung. Terus iki Werkudara, tembungipun nglanjutkan mau dipun ngendikaken Pak Lurah kan apa pertama Pak ilmu lebaran pertamane lebat ndasmu kuwi meneng wae kowe ora ngerti lebat ora nganggo lebat kowe iki lepat oh lepat ki duwe dosa lebat isin-isinke wong meneng wae tak bukake iki mau tak tulisi kok. Nah, aku cocok karo Pak D. Pak D sapa? Pak D Lurah. Iya. Konsep. Nah, lebaran pertama. Lembat kuwi. Kuping basa melu-melu. Nggih. Dadi lebaran. Lebaran iku nglebur dosa selama poso. Wis, dadi sak poso dilebur dosane. Digodhog nek kawah condur di muka. Terus yang nomor loro luberan ki zakat fitrah. Dadi nek turah duwite nggo nyempurnake poso do zakat. Terus yang nomor 3 leburan, lebur dosa dalu menika. Nggih Pak Lurah. Lebate ora nek rungono kupingmu. Terus yang nomor sekawan lanjutkan. Nggih. Oh leburan. Iki lanjutkan. Iki kleru iki. Malah kuwi lanjutkan kaya Pak Dewido ya ana malah. Nggih. Lah niki 4 perkara niki. Mula Werkudara iki tembung warka udara gatena salat berputar cara jamaah. Ngeten. Dadi jamaah pripun mula senjatane kuku Pancanaka, kau panjanaka. Artinya nek teko titi wantine salat aja dindende bentuk swarga as-sholatu ala waqtiha. Termasuk Janaka aslu raunal jannah. Nek do pengen entuk swarga niki dibuka orang wong Mesir. Termasuk wong Kedhen Kulon Kedhen iki dikeki swarga mapane kaya dene Harjuna enek Madukara, madu Quran do seneng maca Al-Qur'an. Lah niki nakula tembungipun wong seneng dana driyah. Mangkana lahum malun falyasadaqah bimalihi sing ndek bondo sedekah kanthi bondone sing ora ndek bondo kok ndek ilmu wa mangkana lahu ilmun falyasadaqah bi ilmihi. Sing ora ndek bondo lan ndek ilmu wa mangkana lahu kuwatun falyasadaqah bi kuwati nakula. Terus iki sadewa. Lho. Lah wong padha kok ya ben timbang nggo oke-oke delik kesik terus dingenekke. Nah, sadewa. Iki gambarane nyempurnake Islam jenenge napa wong haji. Walillahi ala nas hijul baiti man istato alaihi sabila.
Dadi kewajiban haji ki diumumke nggo menungso kabeh sing mampu mlaku ning kota Mekah. Nek wis kei kemampuan kabeh wis sehat wis mampu kok ora nindakke kenek ayat menika niku sadewa. Mau nang kula terus iki sadewa. Padha lan kembar kok ya. Nah, dihapusi ngono lak wis mudo ora ngerti kok. Iya ya Werkudara, apa? Dina iki ayo padha ngarep penggalih Yai. Yen Tojo to bakal nuruanke wahyu katentreman. Yo tak derake no papan ngendi. Rindo mangawur-awur-wurahan tengarane ngajur aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan ya iku bagianipun wong melek sabar lan limo ing warga udhaurun ngatik jejeg ana ndranggung perapatan kedhen sigra cancut tali wanda cancut ujari wacincing tali wanda ngencengke tali bandange wiwit biyen Musang Werkudara yen to tindakan ora natih nitih titian apa wae senenge hamung lumumpat yen to nitih kreta sempal baing kreta yen to nitih turangga pedhot ulan iku jro padha sakel matek kaji Bandung Bondowasa ngungkal blapak pengantul-antul ana angin sindung riut baju brojo Garuda kang gandane arum yen Werkudara kiya mintir gumula seblak sampur tanjak warangka sikil kumancat bantul suku tengendang calake saben sak jangka sak yucana to iki ngombe se santai Alhamdulillah.
Karo cancut Taliwondo Sang Werkudara geropak galempah ke kandang bubrah candrani.
lah cara nggen pewayangan. Iki anak Puntadewa wau jenenge Pancawala. Pancawala ki tembung lima wala-wala yang punya makna. Wong ki nek duwe anak, balik dikenalke agama, kenalke kiai. Ben ngerti agama. Soale wong tuwa mulya mergo anak, sengsara nggih mergo anak. Titip niki TPA pun sudah merajalela di mana-mana pun kathah. Nek ora kuat mondokke ya TPA, wong gurune pun akeh. Sing ngragati kadang-kadang sing perantauan. Pokoke sampean ki kantun aba mawon. Kanca-kanca perantauan ki mikir tanah air, mikir kelahirane. Direwangi kondur saking mriko, nganti direwangi macet-macet nggih mboten Mas? Ki betekne napa ben ngerti kahanan desaku dhisik piye tak tinggalke kaya ngopo. Saiki kemajuan, dalan wis halus kabeh. Coba nganti tekan kuwono halus. Aku mlaku angler. Turu kok masalahe kok. Lah niki. Terus iki jenenge udu menengo sik. Kowe engko sik iki Pancawala iki Abimanyu. Abimayura tegese wong tuwa kan nggo contoh. Aja dadi tuwa-tuwa kena nggo percontohan. Abimayura ben nggo contoh sapa anak putune. Oh aku saiki wong tuwa, nglenggono. Dadi wong tuwa ki nek saged ya wis ibarat wis mungkur samukawis. Wis ora sah joget, ngibing. Nek diamen iki lak do cokekan mriki. Aku apa ngliwat kene anggere cokekan warung nggo botol. Wah, kaya swarga kae. Pun niki lah sing mantan-mantan iki wis ora sah ditinggalke. Aku apa lek wong kene iki. Saiki ora nggo ceret saiki pisan. Nggih, wong kula ya nyanggon aku kok. Niki. Terus niki anak saking Janaka melih rabi karo anak dewa lho Pak. Dadi wong kan nyepelekke ambak titah bojone ayu Dersanala Darusanala wong wedok sing segem maca Quran. Tentreme rumah niku mboten kaya gedhong gedhe Pak, mboten. Sing omah dienggo maca Quran lah nggih salat-salat sunah. Nawi rubutakum bisolati wa qiraatil Quran. Diasi omahe nggo maca Quran salat-salat sunah. Mulane dhisik ki omahku ora enek tembok, ora enek gedhek Pak dhisik. Tapi ternyata swara Quran tesih enten. Niku wong dhisik ora tau do padudan kuwi wong dhisik. Mula undrane penyakit kan loro tok. Siji karena pola pikir, nomor kali pola makan kuwi undrane penyakit. Wong ki nek slow aman damai awet urip. Aja kemrungsung jatah kuwi wis enek dhewe, Pak. Lah nek kekencengan pikir pedhot kabele terus stroke. Lho, iki mergo napa slow mawon soalnya wis enek jatahe. Ora usah kemrungsung, ora usah gembredek kowe, Bu. Kadang-kadang wis ngono kuwi kok slow mawon. Nek kencengan pikir pedhot kabele wis rusak, akhirnya lumpuh. Saiki pun akeh wong lumpuh mergo kencengan pikir. Kancane tuku mobil gemrebek awake. Kancane bangun omah panas kupinge. Kancane payu rabi mati. Halah. Iki mergo napa? Kenceng pikire slow mawon. Ngoten. Nggih, sing nomor kalih pola makan. Kanjeng Nabi ku usiane mung pendek tapi sehat selamanya. Enggak pernah sakit. Masalahnya nopo? Duwe resep nek do pengen sehat kowe entuk mangan. Nek krasa luwe lan wis mangan mu sadurunge wareg. Mulane nek wong biyen-biyen awet urip mergo napa? Nek dahar iki ngati-ati nek urung adem urung didahar kuwi wong biyen. Terus saka pinggir. Termasuk mangan bojone iki saka pinggir ora wong saiki, jujuk tengah. Lho, iki wong kuno biyen ngoten niku diimbir-imbir sik, jejak sikile nil. Ngono sing wedok jejak oh iso nyang iki ngono. Kuwi wong biyen. Dadi wong biyen duwe falsafah gedhe. Mula wong biyen ki matur lenduk, nek mlaku aja tudung kukusan malah dicaplok boyo. Yang punya makna aja tudung kukusan umputi mripatmu akeh bebayane. Kuwi namung kata kias. Endi sorbane nganti ngeces kok. Nah niki. Gilane lak sugih dhuwit lah kuwi. Ya kowe iki rupamu gilane ora ndek apa-apa. Lho niki. Lha niki termasuk. Ngoten lho. Dadi wong biyen-biyen iki ngono kuwi. Ngoten. Mulane menciptakan generasi sing sae paling mboten nggih niku. Nggih. Nek generasi-generasi soleh-solehah paling mboten enek larangan Pak waktu hubungan saresmi. Ngati-ati waktu adan ku ora entuk, Bu. Ngoten. Dadi nganten anyar ki yo mandek sik nek adan. Aja diteruske. Sebab niku larangan. Wah nek adan Allahu Akbar. Umpamane kok wis arep ningkring umpamane. Medhon sik. Iki aku ngomong transparan iki ben jelas ngono lho. Dadi medhon sik agi adan, Mbak, ora sida. Ya wis ngenteni nganti komat. Ngoten. Nggih. Nek kowe demen ora kowe mrene. Nekat kowe demen. Lah niki larangan. Tur enek sunahe pripun? Nek wong lanang saking peberikan jauh. Lah niki wong wedok ndang
indang iso nyedaki mesem. Soalnya semua wong wedok niku diganjar Gusti Allah kasih sayang, perlindungan selama kamu berjalan di mana saja. Nek wong wedok pengen diayomi Gusti Allah, senyum nek wong lanang. Dadi nek ngadepi sing lanang malah mesem. Nggih, Bu. Iki lho, iki gembredek wae iki ngopo kowe? Yeger utange ndrindil wis. Lah niki, enggak niki. Dadi nek ngadepi bojo senyum. Artinya nek sing kakung badhe tindakan lelungan teng kantor apa teng sawah dibudhake tekan ngarep lawang. Diweling, Pak, sing ati-ati niku sunah. Ngati-ati ya Pak nek nyambut gawe, ya Dik aku tak mangkat. Nggih, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus cium jauh. Wah. Delale mambu telek. Wah. Kaya ngene kok 3,5. Cudek aku. Lah aku kok ora mikir barane kuwi kok aku diundang kene panggih kanggoku kuwi seneng banget. Atase wong ngene ngundang aku. Iki rumasane Joko gara-gara yape iki no ngawur. Kone grup PT wis kondang masalah nukun nek cara alate menang iki Pak, cara suluk menang aku. Bagus ya menang aku. Kok halah-halah kowe iki ngopo kok halah? Iki ngenyek iki. Lah Kanjeng Nabi wis matur, aja sok ngenyek sak panitita Gusti Allah. Elek iki ciptane Gusti Allah. Heleh-heleh. Nyelekit ngono ae. Akhire Werkudara ya dites Gusti Allah, duwe anak ben dadi wibawa. Nalika lakon bali sigala-gala. Niku dites dilebokke mbalik segala-gala, diobong wong Kurawa. Mergo Kurawa ki ora seneng. Nek wong mukti ra seneng diobong baline. Pendhawa gak kobong ditulungi karo dewa, jenenge Bathara Antaboga.